Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan opo? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndakmu kok ya. Ya sajae ngono. Wah, niki mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Ya sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe main kere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki Pasata ora usah ngelek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha butuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sira Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Sampeyan kok muring-muring kuwi sampeyan muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho, wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinun Prabu Ndorowati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong karo aku iki. Apaku? Lah iki gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong Kyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong teng pundi? Kowe ngene Kyai Prabu Ndorowati ki panjamane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjamane musuh kedung jero iso dijajaki. Atrine mungsuh sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndorowati ki panjamane mungsuh. Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma, nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Kyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Iki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampeyan. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Wah, dalah. Malah wani karo Rata Manjula Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Truk, mikir. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel kok. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni. Bapak. Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lair, Bol. Ati aku ora basa karo kowe ora masalah.
basane apa? Derajatmu kuwi percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ndar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo makutha, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Kowe iki yo mbiyen wong desa. Barang saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Nah aku rada kamisosolan gedhe cengle terus. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kanu terus gedhe ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge kowe akon bali Bagong taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku ngomong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Klimasada, ora bakal bali. Cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya. Ana Widanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi palange Bagong. Rawe-rawe katat. Rawe Karandas malang-malang tak puteng tetep bakal tak lakoni. Lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe. Nun sewu kula sing dadi wakile blet iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-gentan ki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok Mas. Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedhe iso nguli kate jane Baladewa? Menang ya pustaka Jamus Klimasada. Nun. Sapa sing cilik gedhe iso nguli kate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Klimasada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedhe iso nguli kate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Klimasada. Tandingi, Tru. Awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mung apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Ngoten sayembarane. Ya. Iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Klimasada. Saniki. Ya, metu njaba Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep paming ponokan metu njaba. Ayo, glandang mengko. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Terus ngarepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengan kali kula niku bos juragan nggih Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo, lho, ambangane ora ana kegiatan.
Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petro ya mudhar saka tangane Sinun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Ayo nek dipapani wong netrek kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinun Ndarawati. Temu ndi papane wong netrek kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Ora nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Aku wonge gampang batalan kok. Nggih kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora situ. Iya. Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndarawati Kudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng iya. Ketoke kaya mengejak gojek. Ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura iki gojek. Arep kae pepunden, arep kae iki bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki, Gong. Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura piye. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sareng karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi Gatotkaca Antarja iki karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Nek nganti awake dhewe mati, wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya. Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong iki. Asli ora goro. Iki sik aku tak ganti. Wah nganggo training to. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe kok. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Pitruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan iku nek teko mesti ngedum rokok lho. Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku.
Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok ora aja dilebokke pakunjaran niku lah salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong Sang tak bondo lebokke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Sik, Mas. Masalah iku nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal silak. Nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen, wong niku nek ajeng menyelidiki, niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten? Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton terang-terang. Sebabnya apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Syaraté siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegeblok. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, wong mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ya, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus lima sada napa mboten kapitunan. Matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jal-jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadara. Lho ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa, dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga omong karo bapakmu. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis mlebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Saniki ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak, nek bapakmu DC piye? Aku nesu, wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkul ate duwe kula? Menang boyong pustaka Jamus lima sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Mula niku sampeyan iso metung, ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye.
Ngono ya. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng lho cah jireh kok wae. Wah dadi critane ngono to. Ah aku wis omong. Kuwi lah dalah. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo, arep wangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan. Maksude piye kok ngrangkul iki? Tru, ngati-ati lho, Tru, iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Karena sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Terus ngubyang-ngubyang ngalor kidul. Yo. Barang digenake, aduh getun aku, getun tiba mburi. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lha ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwono Kakang Antarja. Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya unek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Umpama diajar mbok niki mawon, Gus. Kok kakangne ora, aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Yo. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki truk. Ya medal pundi? Medal iki engko. Ah, ora. Niki ciyot ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Medal pundi? Kowe ngampet to ambegan. Aku mlebu sarana sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Ning ngampet wis ket mau e. Ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Wis. Lho kok ora Mas? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lentur kok ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Terus niki kekuatane kuwi arep ambles bumi, ambleso bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahmu rak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene tak nahi jopone. Kirana. Kula kelas kali kula kolak-kolang kali kilen kula kintir kali kaju kula kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kula kintir kali kula saya. Kelas kali sik. Kula kelas kali kula kolak-kolang kali kilen kula kilen kintir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrami ya iso. Kula kelas kali kula kolak kali kilen pasang kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kintir kali
Kalau kula kaca, wah. Arep kulake pira? Prek. Antil mencelat. Pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara kaca arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekane takoni wae to. Ya. Ndara Gatotkaca. Ya, Bagong. Ndara Gatotkaca, ya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Bagong. Non Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Wonten dawuh, Den. Petruk. Non. Kowe tak takoni jujur, kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga kepancat pun ndak tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo Gatotkaca, aku isin duwe ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mampejahi mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten ora dipateni niku terus Petruk niku menungsa kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungsa-menungsa niku. Nek Petruk niku menungsa ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sin Prabu Mandura? Kaling Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunta niki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng. Petruk mapan pancen gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Sampeyan ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampeyan. Wit cilik nganti gedhe, wit kucing nganti gelung, wit cabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya aku niku nyumurupi Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lara ati kula. Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun, Den, niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing elengke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang botol. Niki mboten drat-dratan kok, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak kanggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula yo matur nggih. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis lalat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo mata ndas kula. Enggak.
Niki dipantol gampang mau wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo Mbah sampean ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Dene mayar. Ndingonane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Diapur. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki makane sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang Supan adine musuh kakangane menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhewe sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong, Nggih. aku golek Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar dintangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya Dukdeng Samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat Jinara ngentil. Terus tinatah mendat Jinara menter. Tinem cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkong sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkong sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambahi tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu ora. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karo apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot kowe iso kae. Iki arta buktekene Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadang. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Oh.
Nyoba ye. Ayo nyoba dadelan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletha aja dundang Bagong. Waduh. Wong rampuh ning jijiki. Iki tak alek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane mati ngono. Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Ulu Gong. Panas Gong dadaku. Kamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh Gong. Aduh kono. Kapok ora. Ayo ra nonton ndoro-nonton jae glekak iki, Trek. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleren aku. Heeh. Wedan. Gleleng. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu kaya. Ya sajae ngono. Wah, niki lho mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunane metu ki omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa? Kowe bangeten iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kuwi. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Terus kula mungsuh Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura aku tak ndelik. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro iki. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeri sandal cangkem. Wah. Aduh ra iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Oh, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nek sangku werna-werna kok.
Petro nun. Mulih ora. Mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya nono Aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ora ana ampun nek iki. Heeh. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep nggoitak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Candak mati dening aku Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru saya abot ki sing tanggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu. Panusmane jajaran Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu tadi. Areng apa saiki lho, Silmandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing paning Prabu itu greten negara jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi ta. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe mung ngarepe ndor saka swasana kowe. Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu wae jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Ya. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti bantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mantura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, keprawatu. Sik, gong. Hei. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe nang nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Nyewa sandangan endi, Tru? ora nyewa sandangan ki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Bagong. Ah, lepareman iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong, Nun. Baladewa bakal maju nang Pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan kok ya wedi tenan to ya. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Yo. Kula nek rasmene iki ra tonjo e. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa pinggil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndolak ganti. Nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas oparane jembara. Ayo, iki
Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake lagi. Iya kok ngedep kaca gedhe ki apa iki? Lha iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramata, jemro timbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petro iki. Ah, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala, tamake Gunung Jugruk Segorasat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati trek aku, mati trek. Lah iki. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bagi paraking Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu muja dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petra kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pamunten. Ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan Petra kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petra. Mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab. Namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika Paduka ingkang kados pundi, Yayi? Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaling negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kantong bolong Yayi pangandika Paduka menika saestu. Menapa wonten jamak limanipun menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura kula nyuwun pamit. Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang tumunten kula ngunduraken pusaka sinambi angampi Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ning aja goro ya Yayi Prabu. Mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yayi tumunten mati maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Lah kok dadi ora kaya adat sabene. Pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging kok kaya ora sabat sabene kok pating celinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun Kakang Arjuna mung tumungkul Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lha kok dadi kowe sowan maneh ana Praja Ngamarta. Siap dirawuh maneh. Malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kena nambak rengkaning praja. Malah pun Kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen wis rampung gone nambak rengkaning praja, Siadi bakal nganti lampun Kakang. Lah kok malah Siadi tekan rawuh nang papan kene meneh. Yaki wonten timbalan. Wis ngerti aku, wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Nating Ndorowati, Perkudara. Nggih. Sing gedhe pangapura nyuwun Kakang ora ndangu lawan Siadi. Yayi Aji, kula wonten maring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun Kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba Paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi wis mireng to.
Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndrawati. Apa dikaya ngapa? Para Kudara ngene wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Limasada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa. Pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging sampe sarwa bener. Apa yang kedadian ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Limasada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Limasada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti siadi, sing ora iso gawe padang ora sudi ngadang taruna karo kowe. Arjuna, wonten paring dawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lakon iki kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lakon kuwi adile mung dilakoni kepareng Paduka. Ayo budhane Karang Kadempel sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine. Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Yen mangapura wonten Kakang Semar sawise kuwi apa kang didhawuhi dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Kaka Prabu kula dherekaken blegegegugeg sadulita mel. Ndara kula Den. Ndara Kresna ing Ndarawati. Sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Kang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Den. Iya Bagong ndak tampa. Iya Bagong ndak tampa. Bekti kula Ndara. Iya Nala Garing ndak tampa. Iya Nala Garing ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Sinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ngelingi marang lakon ingkang dumadi marang Praja ing Ngamarta. Mesthine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Nata Ndrawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndrawati. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti, pusaka aja ilang. Petruk aja nganti keneng napa-napa. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku ndadak nganggo rasa kuwatir? Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Limasada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajing lho Den. Nek ngantos nonton apa-napa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi parancucuan Nata Ndrawati, mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya seketi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya to yen pancen mengkono aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit. Bebarengan kalian kadangku Arjuna, aku tak ngumpul yang didunungi pustaka Jamus Limasada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk, ampun manglalekke persasat. Sumengklung anggen kula ngentosi dhateng rawuh jengandika. Kanthi dening ngentosi Sineming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Nanging tumunten Maduka Bapa Penemban Dewa Kahana rawuh wonten negari Ngawau Langit. Andhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra pun dewaning Rat Kaki Prabu wonten
Jumbo kelawanku ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku. Nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta. Jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa. Sira bakal dadi narendra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar Praja Ngamarta. Mulipun bapa budal saka negara Ngawawu langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaningrat ingkang wigati gawe srana. Piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene nggih. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Sanyata iki dadi kekuataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus kelima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Yen to anak Prabu bakal lenggah dampar kepraboning Ngamarta. Waton mundi Pustaka Jamus kelima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggih. Jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaningrat. Walah dalah matur sembah sewunun ingkang pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun mremban. Samangka aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat pate wonten dawuh. Kret lampit saperangan para wadyabala. Premban bincang entosipun menapa sakmenika entosipun menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewaningrat budal nite palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapak Pragun marang aku Raden Janaka. Kowe sapa? Narendra Ngawawu langit Prabu Dewaningrat kepasang Yogya katuju ngene Raden. Dene aku ketemu karo Raden Janaka. Mula gage tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta. Ngerti yo? Bapa Mremban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Samangka aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal lenggah dampar Praja Ngamarta. Mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka. Lho. Kowe nyumbari wong Ngamarta marolekno uripatmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah sing edan muni macan. Ya. Ora bakal aku wegah. Ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange. Mula jajalen Raden Janaka leganing atiku. Anak Prabu ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manangah Pandhawa Raden Janaka. Iso menang apa kalah? Premban. Kekuatanipun Pustaka Jamus lima sada menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Pendhita tuwa Dewa Kaana, kowe sing nyolong Pustaka Jamus lima sada. Ora bakal tak selaki Raden, ora mbok balik kanggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kowe tiba saka Dirgantara. Sampun minangke kraning Nyidra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kaana. Kok ora mbok rebut digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to si adi kalah. Kok Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kredring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salomba. Nungsa dunangake budidaya kepareng paduka golek jago. Wonten pundi? Melu apa Kakang? Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Aku Dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar diduduti awakmu. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Iya.
Malih apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gecek-gecekan kurang 10 menit. Iya, Petruk. Iya. Nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame? Oh nggih. Pripun niku? Wonten tak nyewa sound system? Ora. Atau ngrawe kok glombang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petruk. Arjuna, Wonten dawuh. iki kok ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Kowe adalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng Esti. Ya, tulungon aku. Aku ndek mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Ger Patenana. Sendika ngestakaken dawuh. Apa iki Bambang Pengeluaran? Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Ning arep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini? Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajaya. Apa wong kok nggobek-nggobek? Iki sapa? Dewa Kaana. Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sok. Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Ya sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. inggih. Ngapa kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-telete. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Alhamdulillah. Pun paripurna, Den. Iya, Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awit kula kanthi bangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.